Syukur puji iki dipun aturake ing ngersane Gusti krana ing rahmate kita dikumpulke ing Al-Karim niki kita dikumpulke ing Al-Karim niki ya Allah biha irham jamiyatana jamiyah al-karim dunya wa ukhrana jamiyah al-karim dunya wa ukhrana salam kanggo Kanjeng Nabi mugi diakoni angsal syafaate kanggo Al-Karim niki saputra wayahe kanggo Al-Karim niki saputra wayahe uga matur nuwun ing ngarsa Mbah Yai ingkang sampun nuntun ing Al-Karim niki bangun seduluran golek keberkahan bangun seduluran golek keberkahan kita rumangsani dudu sapa-sapa kita rumangsani ora duwe apa awakku iki suger krana dosa awakku iki suger krana dosa kita rumangsani isih gampang gersula kita rumangsani gampang ora trimo marang kasunyatan garis kang kuwasa marang kasunyatan garis kang kita rumangsani bingung ing ati ngadepi cobaan lan ujian niki mugi kanthi Mbah Yai enggal
ditulungi mugi kanthi mbahyai nalika gurumu seneng ing awakmu nalika gurumu marem ing awakmu bakale awakmu manggon kang ten tuju bakale awakmu manggon kang nalika ten kutha gemepyare donya nanging dadekake ninggalke gurumu ayo diselehke lan aja den kuku ayo diselehke kita nyadong donga ing ngersane Allah paring tetep Islam iman ing jero manah dumugi nalika titi wancine pejah dumugi nalika titi wancine pejah nalika sliramu angadepi coba dadeke susahmu sedih ing atimu ayo do nangiso ing Maha Kuwasa ayo do nangiso coba ingkang ana kadang dadi tandha minangka tresnane Allah kang kuwasa mula dikuwatno tabahmu ing dada mula dikuwatno tabahmu ing dada nalika slirahmu madhep ing kuwasa tangisna eluhmu karo nyadong donga titi wancine mangsa rahmat bakal teka titi wancine mangsa rahmat bakal ya Allah Gusti kang Maha Kuwasa nyuwun kagem kita ugi keluarga tentrem kang ten rasa ugi bahagia tentrem kang ten rasa ugi
Ya Allah Gusti kang duweni rahmah nyuwun kagem kita ugi putra wayah jembare ing manah urip kang sakinah jembare ing manah urip kang sakinah duwe anak turun uripe ketuntun ana ing panggonan ridhone pangeran uripe manfaat marang ing lalian uripe manfaat marang ing lalian ya Allah ya Allah bi ruhi shaykhina irham jamiyatana jamiyah al-karim dunya wa ukhra jamiyah al-karim dunya wa ukhra Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi